Ya tur isine masuk ke dompet. Yo. Ayo. Ya la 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 la. Ayo Kang sabar, los. Ijazah setengah, ijazah setengah dari Junas. Dilunasi riyen nembe wong. Negarian lho, Mak. Jancane pas sabar neng ngendi. Telaga. Sajan Yopriani. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Jancane kowe
Bagane mie ayam Pak Sabar juga minta lagu. Kita nanti bisa masuk ke sana. Ini foto suanipun di Sekar. Imbang katresnanku sanadyan to ati core kang gumelar menika sanes babagan akad nikah namung kewon boten katalumpen benjang mbok pilih sampun palakrama tansah pinaringan jodoh ingkang murakabi samukawisipun. Ngaturaken kula nuwun Pak Toto Ibu Purwati mbuti katalumpen ada juragane Sate Mbaturna Pak Kom. Niki isine juragan-juragan. Juragan alhamdulillah samukawis piyambakipun sami ngasta wonten sesambetan wira swasta. Golek rezeki apa wae sing penting ngasilke hasil kang berkahi tur halal. Iku yang utama itu berkah. Aku yen pamane pas ora dodol, pas ora ngene iki gogoh-gogoh no. Gogoh apa? Nyang kulon kurung genangan golek iwak iki lumayan. Apa berarti mbok go nyampasan? Heeh. Kayak karo nguli juragan snack lor kono aku ya sok nguli. Gaene ya ngewangi ngangkat-ngangkati jeneng kabeh iki sing penting saged nampi rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Iki ya kepareng rawuh Mas Mulyanto, Mr. Genjik kalian Mbak Eni ingkang ngaya dijiban wonten wingking menawa kajeng dono swanten kasumanggaaken. Dintekne. Ha iki ya serak-serak ora apa-apa ya. Ora dadi ngopo kuwi mbuktekne penyanyi laris. Laris. Amin. Amin iki. Lah kena serak-serak. Aku dengi serak ora mega ngoceh ngene iki. Lah apa? Nggusahi tanggaku. Angger rondo kok ora mulih-mulih. Wis angger kira-kira sepi wis wajegane nggon mbok rondo. Rondo kae ngene ya kata. Rondo apa rondo? Rondo. Nggih, diterusne ya Mas. Intane. Kok dirubung laler. Mongko Kang Mas
sepi sampun. Yo. Saya angger rujek ati. Yo. Rama ana lekas iki lekas. Zen iki nggih nyuwun pangapunten sanget. Ora dadi ngopo, kuwi iki purba wasesane Kang Darman, ngene sing dikake seluruh. Iki mau ki selak kacang mete lho. Oh, gara-gara dahar kacang mete. Ya, saking enake. Aja dirahapi, sik bungkus wae. Pak Pur, mbok mangke kersaken lelagon kasumagaken sanele Pak Kadus. Ya, semoga nyukoto. Heeh, dintekne. Aku mang umpama ora pakai tenan metene tak entekne. Lah nggih lho. Kan kowe yo aku njaluk dhisik ya wis aku ra sida, engko tak njaluk bungkusan. Ayo Dik Sekar, Wanodya ka Sulisteng warna ndah besok sing duweni Torida. Umpama aku duwe bojo kaya ngene tenan. Wis ra tak tinggal makarya. Tak tunggani wae. Lah apa? Gen ngojo dijawianan wong liya. Gunakan HP dengan semaksimal mungkin. Bapak mulai toh? Aman ya. Ora kok mau sing nunggoni ning kono kok. Tesih to. Wis nek tak terus terang nembung sisan. Mumpung nek bapakane. Yo katur. Lanjut. Monggo Kang Mas.
kumpul kaya doing Jaranan jaranan jarane jaran leci jaranan jaranan jarane jaran leci tau nono windanane enteni ing pucuking tresna balung nang kebebasane mung katon katon pak sabar wae monggo Pak aja lali pawaliku